anake mangan sate. Bojo lemu 180 bobote. Pesene es teh didoli kopi. Ya wis rapopo penting bakule seksi. Wayahe ngombe kopi, senajan dene gelas iki mang tok omame enek muk koyo ngene iki gak apa-apa. Sementing kopine nikmat. Kopi ireng. Warna ireng. Elingo. Ora usah izin gara-gara ireng. Elingo maneh. Yen sepidol luwih larang daripada kapur. Dan andeng-andeng luwih manis daripada panu. Ya wis lah, wis cukup wayahe istirahat, wayahe santuy, wayahe golek kesibukan. Oh iya, aku ingat dikongkon waktu Riman nandur telo ya. Tak budalane wis senajan beren titik, tak budalane daripada gak lapo-lapo kayak gini. Ya wis lah. Lumayan pegel, tapi ya lodong dikongkon waktu Riman nandur kelo mang. Tutup nih. Di samping golek hiburan, tak nyetel lagu senenganku. Yang penting kerja ambil joget cek. Tarik sen, semangka. Bintang kecil di langit yang amat banyak. Terus cukup paling sik enak lagunya. Terbang dan menari jauh tinggi Wes, ambil sik. Bocah itu nang itu, Bang. Wong jare dikokon nandur telo Riman. Belane wangel. Aku iki kateng ngekno wejangan to ndek mbae oleh ketopo mabeni. Gelekane sih jare kok sekitaran kene. Wong iki apa bocah? Juga joget dhewe lapo. Tak paranane. Oh, umat setan. Kanan. Apa? Gelaan mau wangel. Lah apa golek aku kowe? Aku ku mabuk topo nandam karet. Lah terus? Aku ku bengine ku dipeni. Dadak sebel aku ku ana mustika. Iki ku manjare awakmu kudu mok gawe katene budal. Oh, apa iki? Lurah. Apa iki? Nek iki ku runtuh teko nyipiku iki. Sempak opo iki? Ngene mbae. Jabang bayi sempak suwek kabeh mok kena aku iki lho. Ya teko gawe nae, iki tapi gawene balik ngene awakmu kate budal. Iki mandi iki ngono ngawur awakmu. Walah kok yo kamu kok yo gelem dibujuki mbahmu. Lho, teko-teko nyipi ya awakmu ku kudu gawe iku mok walik kate budal. Calon-calon lurah iku. Iki lho kuning kabeh iki ciritan ta. Ya iku paling mari gopak nang ndi. Gatel ya. Awakmu kudu adus kembang sik kate gawe iki nek kate budal lurah-lurahan. Ya, iku waliken. Diwalik. Aku nek gawe ngene iki yo mor rupane kaya ngene. Wis manut aku awakmu ku oleh topo sewengi aja kok lamuk kabeh. Ya lek pen-penan cek iso tembus awakmu dadi lurah iku. Alah, Wis manut ae teko gawen. ya wis Aku terpaksa iki aku. Kerja keras ndadekno awakmu lurah iku. Kudu Yo manut aku. paham aku. Ya, pokoke iku gawen temen aku iki. Awas kamu gawe. Aku tak mulai sik. Aku kate siap-siap melok komunitas beat iki kok. Ya wis Iki pemilihan ketua komunitas beat iki. Aku nyalokno. wah ya men kowe melok-melok ngono ku. Ya sih.
Mumpung oleh duit lurah-lurahan akeh. Beda jek kredit oleh loro gupung komunitas tak apa-apa. Penting awak dhewe rezeki mantap. Ya wis gampang ben aku dadi gampang. Ya ya. Wis urip dhewe penak. Iya, wis aku tak balik sik. Ya wis. Ngono nyambut gawe temen kowe kok. Ya. Medoli bekasku ilang kabeh. Sepurane wingi kok tangi keri e. Kok tangi kentir wingi. Kok tangi sapa ro aku. Oh iya, Kak. Nyolong ngene Yusri. Yusri piye kabare? Kak golek iku tangi. Ya karo papenan saiki dereng jero. Wis tak tinggal sik. Ya wis ae wis. Lah yo. Sempak kuning kabeh ngarep mburi kuning. Arep apa ngising nek katok. Wong yo dhewe WC. Ngising jek nang katok. Sesuk tak pempesi arek yo. Wis kok tak lakonane ae. Sepuro dadi lurah yo apik gawe aku. Tak ngatur tanduranku ae. Lho. Tanduranku. Taware tomblok iki Marian dangkri arek iki danci. Kak ngetok gedhe mbakku godi wis ana. Iki didol 20.000 ya. Luwe. Mumpung saiki musime gedang. Ketoke rek tapi lali kanggo arit. Oh iya, saiki jam 09.00. Wae kumpul komunitas beat iki sak Indonesia. Ini ngene ketuae. Yo main mbakku sing ketelu iki. Terus tak tewi ya. Ora rek paling yo ngenteni aku. Sampai tak entenane no markas kene. Sambil sawi ya. Wong bawaanku padahal. Lho, tomblok. Kowe wani ketua komunitas yo. Kamu bawaanku ya. Marine aku sing dadi ketua. Sukses dadi lurahmu kok aku. Kamu pisan-pisan kudu ngalang karo aku. Pokoke kudu aku dadi yo. Dadi yo lurah ya. Awakmu ki lurahku saiki. Iki gak cekelno awakmu ya, ketua BIT iki. Yo, aku sing tanggung jawab. Yo wis, pokoke arek-arek enek apa masalah awakmu wis. Yo, tenang ae. Wis, arek iku arek serasi aku. Wis ta saingan-saingan komunitas iku. Yo wis gak iso blok niku kok. Tetep musuh. Nek awakmu musuh ya musuh, cuma di komunitas kita iku bersahabat. Aku wis ulangan gak cepet hari ini. Tetep aku ki milih awakmu mulai duitmu lancar. Ya bukan aku motor duitan met, cuma untuk organisasi gue penting. Oke aturan blok ya. Losno wis. Wis, Losno tenang. duwe. Tenang. Tak transfer nang aku 1 juta. Luwe kok losno iku. Oh tenang, teman wingi kuwi wis masakan, mungkin dolan tak dumi. Masakane lho ayam karo gurame lho. Seneng arek-arek oleh duwe kok nggonmu iki tak omong iki teko ngene calon lurah Memet. Aja lali pilihin. Sip. Hari kene Rene, awakmu aja mbahas lur-luran. Pokoke aku pendukungmu ya. Yo wis manut aku. Oh, jelas Kojep iku nyuri gaya aku nek mlaku-mlaku. Percaya aku. Ya, Tenang. stok meneng ae. Yo. Awak dhewe komunitas sae itu masalah lurah-lurahan. Yo. Mang dikirimi Sherlock Tomblok. Kok nang kono, enek opo ya? Jadi enek memet barang, gak lembas lurah-lurah. Angger tak paranane ya wis. Wis. Iki kita sing jarene komunitas beat iki. Masalah kumpul pinggir kalen. Delok Indonesia katanya. Kafe-kafe tenan. Ndit bakul-bakul opo kono. Pinggir kali. Aduh, blok. Jejerno apa dhewe? Sing tepak ngene. Ngene lho. Hop. Wes, kon kemajon blok. Wis ngene gak apa. Baik. Kenang rene semangat, Grong. Otak lho wis kudu mangan. Aku wis. Wis Depok mangan masalah aku. kakmu. Wis mangan wong. Aku kata awakmu. Tomblok iki boloku, Bro. Kare mau jai kok. Pendukungku arek iki. Ngene lho, Men. Tak kandhani awakmu. Tak melok areke
Iku pokoknya tak golekane sapa ae tim sukses DE ngono. Pokoknya aku tetep nang awakmu. Sok yo, sok ngene, Bang. Mari magrib ya. Yo. Tunggu lo wis mulai isan wis. Yo, engko sak ndeboke pisan jan wis. Yo tenang kok karo yo bae. Aturan yo, kakak mulai sik aku. Yo, Lah ketane kok mulih sih malah. Oke, aku usul loro arek jan nyandi ya lari wino ya. Lho alah yo wis. tenang ae Memet iki tak cideki aku pengen urut tim suksesnya Memet iki sapa. Yo, terus. Wis engko tak ora tarite kowe. Pokoke kabeh tak ndukung awakmu tenang ae. Lah iki mang guru teko kabeh nanti Mas. Alah arek-arek ngenteni tok kono tok kota. Aku iki mangan merundingan karo Memet tok ae. Oh, Karo berarti komunitas. Memet mari ki nyusul rono lah. Yo mari aku metu dhewe ya. Metu dhewe aku ya pegel lek. Otori wari wi peda motoran. Lah yo apa plak ndase ya wis. Wis. Kalek Memet damel sini aku gak kae duwe aku. Masyaallah. Wis ngene ya. Posisi wis sore. Ya. Rencanane mang mari magrib. Iya. Lah aku kan satu kurung. Oh wis. Kapan ngono atus? Mang Mosok atus tok kene kalenan. Bari beduk mang. Enggak ta. Ya wis, ayo balik saiki kate magrib sembayang aku nguasi rupamku ya mblenek kowe ya kurang adus sik aku ya. Ya wis. Kok tak parani nang omah. Ya engko santai kok mah tak gandengan karo bukae. Lho, keri praune Memet rek. Yo wis, Met, selamat jalan. Semoga sukses. Mandatmu tak terima, Met.